Sandale ndok e. Sandale apik lho. Tak gua nano ya. Diguak. Nggih. Nara tinggal di tak gua lho ya. Ya. Ngemuti driji tu man. Jijik kuwi drijine. Kan kan nganggo sandal gelem kok. Tanganmu kok nek gruwung lho, cuwil nek tok muti ae. Apa ngeten endok? Aku. Kowe ngono. Sinta sing ngentot? Aku. Masa lho. Piye? Kemayu men. Ayo mriki wasel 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 ae. Wasel sik.